Nepani Bantala. Pecah sirahmu. Mangsa isa dikukup. Ayo sapa sing ora nrimake patine Raden Gajaksawa? Anakku mati. Babah Nepani Bantala. Sang Prabu Kuramba yaksa pecah sirahe den dawahi gada wesi kuning dening Dyan Setyaki. Nalika semanten Daradasi pangedikaning Hyang Pikala Narada inggih mung Raden Setyaki meneng ngukup negari ing Swala Bumi.
Tritena ning pasewakan busana sutra maneka Sandi lir kemaraning ngelat Pramudita sinabi kandhingan ulun arep uga waraning kandha ginupit langaning budaya luhur mretadya tepa palupi marsudi teteping dharmeng reh kautaman tulakaning kandha ninarik pututing basa dengeng kuna kemusu rasa yen ninarasa ya karaos mula jarira ngrasa wani Purhing diri, rasa rumangsa ngrumangsani lir jalma ngilukaca. Jarwe wis renakup caing carita ala becik wis gemelar. Jroning pagliran ya iku sejatine mriksani pagelaran ringgit purwa. Surya Candra Darunyang Kartika pinurba kudrating kawasa. Sariratri Angitri Bawana purwa tekeng dusina gilir kemanti. Teman dadi petanganing dina sasi
warsi windu kang sarta abad. Tetukulan tangkar tumangkar kaya sirambun kaya Jawa pating kerembya. Dadi padhang ing kutu-kutu walang atoga, burun wana meang bronto ya dadi branaan tanpa wicalan. Padhang trawangan sunari Sang Hyang Rawi ing ngarsa merbani jagat. Mungging jagat wetan duk mungup-mungup. Mungging harane wikrabang mrengangah lamun kaeksi yayahan dilato bumi saya dangu semono Sang Hyang Arka. Katon sumeblak kenan kiring abang ismu jenar kaperbawan nari Sang Hyang Basanta. Tanem dawa katon ijo royo-royo hamangku gunung ing biru moyo-moyo. Pucuking gunung kene lan gendanu kasiring Prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega. Tanpa tawis dangusa ing kawula dasih dene warsa ngupaya puga nggarap Tegal Sawahi anglur selur tanpa pedote sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring raja kayane sawane ana pirembagan samara wangi. Sang Hyang saya dangusa inggil katos nari jagat pos katon melok dening kiblat papat lor kidul wetan kulon. Sunare jagat kang samrebut biyada rebut teja rebut kekuwung parandiri datan ana nyemadani kekuwunging praja ing garba ruci. Banyu tumrap jengking dumati saking pulo-pulo bebanjaran. Sing asapantaya benawi tinampi ombak samudra brang langut kang tanpa pagut. Pegating paninggal kapanto uruting Cakrawala, wane-wane cakrik ing wisik, samana kineping jurang corong, kinepung guwa sirung. Kinarya susuing beksi lawit miang sarang burung. Wonten ugi pasisir antar sasana jembar, kebeganing pasir gumlari garis pinggir. Panentuhan ngrembuyung, royo-royo karang kitri. Ruwe-ruwe raning klopo pratandha bumi subur pasiten mawur sadengati nandur tangkar tumangkar kawuryan dadi gunung-gunung kebanjangan hangarang sang langit linggak-linggok lampeng tuing mijil saking sendang-sendang wening dirtane iline pinara para pramiti nampi waduk bendung-bendung kinarya hangelene sawah miang pategalaning nara kesma wekel panglaing tetanen bebasan tan ana bumi sajengkang kang selo sadaya tinanduran taran tuwa kang murakabi tandya Bathari Sri Aglar ing pasabinan Yayah Rukmi Sari kang pinangku pertiwi. Patogali nenggo Palawija ngrembuyung gegodhongane hambyet wae nganti kaya manglung-manglung wit-witane. Pala kependhem, pala kesimpar, pala gumantung. Sadaya tan kuciwa cinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri. Ingon-ingon raja pidewen sang-sang rembaka lamun sang Aglar mangonan lamun wanci serap surya samya mulih marang kandange dewi-dewi datan ana carane kandhang nganggo kinanjing palang lebet tepi saking tindak Durjana Tuti samya sayek seka kapti akarya luhuring nusa bangsa tuwi negari ing garba ruci wanaga ngimbanging gunung hanggung rineksa mrih lestari rum tumurun trah tumrah sadya dadi regara lingkungan langkung-langkung lamuta tinaliti jalma samya sampet ing sesanggeman sepen saking tindak sangsa sinangsaya tebing wada winada anana mung samat sinamatan daya dinayan sawiji ujur mapan jati ing jejiban ingkang piniji temah wujud manunggaling cipta rasa karsa hamba barkarya kenging mirasake negaring garba dinakasmara lagi nganjik marang jaman kencana Panjang kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karto toto turaharjo dasar negara gedhe obore padang jagati dhuwur kukuse turta adoh kuncarane turta kasusreng manca praja lah sinten to wau ing asta wisaraning adil praja garba ruci menika to warnane ingkang jejuluk Sang Nata Prabu Setya Winata Nyoto narindra guna ing ngapunten ngendhak gunaning jalma luhur datan kulung kelandhep lan kasoring sesami yen to jinungga wirahing jajahan luhuring keprabon sadalem mangke tanpa pedote pinunggal kang kawicarita risaja sartana keparang miyos tinggil binaturata lenggah dampar kang pinalipit ing kencana pinathik sesutnya werna lelemek babut permadani sinebalan sari sari kong asginanda wijo jebat kasturi
Dinanap sanggaring Prabyada manggu petanggung Jaka Paloro ingkang sami ngambil upacaraning keprabon. Banyak dalang sawunggaling kacewas dipanggo Kang Samurukma. Ginebutan laring manyura karang kiring kongas gantening sanata pindha prayangan blabar dumugi pangoraan. Tembene kamuning astra sifat kamanungsane james panjala Sanghyang Bathara Indra angin Jawantah binayang bayang sanggaring Hapsara Hapsari. Ing Jawi Andher blabar sanggaring para wadyabala, para nayaka, para punggawa miwah para kawula mbamber blabar yayah samudra datan tepi. Miwadatan kantun sanggaring para anung-anung tungguling praja ing garba ruji ingkang sampun kemareng nyerpepeh pindha sata matarangan suku janggut teken dodo mabukuh susilastawa menika tawarnane Atmaja Nata kekasih nenggih Raden Setyakusuma branyak pasemone receh pangandikane angudanasih pengawak menjangan ketawang menggerakan sang ninja mantri mongko pastaning praja pepating garba ruji nenggih Rekyana Patih Setya Sarma ing wingging handher blabar sanggaring para neka samya gantung pasisiran jejel riyel rapet-pepet pipit prasasat atau pandengkul datan poslo parandene tidhem jinem permanemadaning pasewakan negaring garba ruji tanoning ing samyanya bawa kaperbawan wingit wimbaning sanata amung swaraning pradonga myangrangin miwah pangliking waranggana karsa asri madaning pasewakan nalika semanten anyarengi swaraning bendi munya mangungkung kapiarsa sangganing para nayaka miwah sangya Purunggawa kacina blesanata arsa medhar pangandikan mila sigra ngangsek ngenya ngabiyantara hemajab datan duna dungkap anampi sabdaning sanata dadi kemawon jeneng pangandika sanata Prabu Setya Winata ingkang dereng kababaring lesan mulat romeng mulat sorap sari romeng mulat sorhap sari Hyang Agung muga ngayomana marang projing garba ruji saisine Pati sawise satata nggene ngadhep ngarsaning ingsun ayo ndadekake kagiat sira Pati ingsun piji mangarsama ana ing ngarsaning ingsun Pati kawula nuwun diwesemban kula pengayoman kula wonten ing Madyapada prating delahan wanter sabda paduka mijidating abdi kepatihan kepareng hamba barono ingkang sejati dhateng patih pun Setya Sarma wonten wigatos menapa dene wanter pangandika paduka mijidateng pisowanipun ing abdi kepatihan Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Setya Winata patih wonten timbalan paran nggonira ingsun percaya minangka dadi bakal wakil ingsun
Maranata tata rakiting negara Garba Ruci. Mula diaki matur marang panjenengan ingsun samendhang aja ngantun ing karempit Patistya Sarma. Gusti kula ingkang sinuwun. Menawi paduka miji bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe ngujiwani. Para kawula sami sayek saka kapiyakare luhuring nusa bangsa tu negari Garba Ruci. Medhaipun para prajurit mboten kendhat anggenipun sami gegladen olah kridaning aprang sawanci-wanci praja paduka. Katembing marang muka mboten badhe anggepok kunca paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Ing abdi ngepatian remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna. Lho diwaji semban kula Allah taala. Patistya Sarma karya bombong tias ingsun ora liwat pakaryan ingkang utama tindakna selawase lan prayogakna nggone ro ngadhep ning ngarsaning ingsun. Lho diwaji. Namung drilan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ingkang abdi kepatihan kunjuk sandhapada paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Garba Ruci. Ya pati ingsun tampa akarya bombong tias ingsun ora liwat pangestu ingsun tampanana lan mratakna mring sagung para nayaka Punggawa kang bodho gantung siba dina samengko aja nganti ana ing padha saur manuk jeneng ingsun diambabarake wigatining pasewakan. Lho diwaji sesembahan kula menapa ing sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Gusti kula ingkang sinuwun. Anak lanang anu anindita bocah mursid isa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ana ing pangucap nanging kababaro dadi pakarti. Setya Kusuma paran Padharjo nggone ngadhep ngarsaning pun Rama nggir atmajaning ingsun. Kawula non Kanjeng Rama tansah pinaringan kawidadan niring sambikala sawanipun ingkang putra Mangya Widodana Niskala Durga Mendhak Kala Sirna. Sawan kula Mangya Raharja namung kepareng ingkang putra ngaturaken sembah sumangga ping pangabektinipun ingkang putra kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Rama Prabu. Sesembahan kula Rama Prabu pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting dalan sinuwun Prabu ing Garba Ruci. Ingsun tampa karya bombong tiasing pun Rama. Ora liwat pangestunipun Rama tampanana. Lho pundi nggo jimat. Paring maestu paduka Kanjeng Rama amawahana kabagyaning gesang kula, amawahana kasantosaning lair batos kula. Atmajaning sun Setya Kusuma ya mung aja ndadekake kagiat kang dadi atinira kulub. Wektu dina samengko pun Rama ngawe sangganing para nayaka nglumpukake sangganing para Punggawa sartaning jeneng para atmajaku Setya Kusuma. Wektu dina iki jeneng ingsun nurat bakal ngrembug babakan kaprajan negara ing Garba Ruci sarta ora nedya ngrembug marang kaharjaning para Punggawa lan nayaka. Ana bab ingkang wigati ing bakal ingsun babarake jroning pasewakan. Mula nggir aja ngandhana rasa jiga pekewo walang ati jroning atinira tumuli maju nggone ro ngadhep ning ngarsaning ingsun. Ilangna jiga kelawan pekewo pun Rama bakal mbabarake wigati ning pasewakan. Rama semban kula jimat pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan. Estunipun guragapan raos ing manahipun ingkang putra pun Setya Kusuma dene paduka Kanjeng Rama dinten sakmengke keparengan imbali dhateng sawanipun ingkang putra miwah sangganing para Punggawa nayaka ing Garba Ruci. Mboten wonten ing kegumana musik salebeting manihipun ingkang putra kejawi namung enggal kula tampi timbalanipun paduka Kanjeng Rama ing mekaten Rama. Daya-daya ingkang putra cemadhong dawuh pangendika paduka Kanjeng Rama menggah menapa ta wigatosipun ingkang putra nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda tama paduka Kanjeng Rama Prabu Setya Winata ing Garba Ruci kepareng hamba baron ingkang sejati dhateng putra pun Setya Kusuma Rama Prabu hanjrah ingkang muswita rum kasiliring samirana mre sekar gadung
gandanya maweh raras renaning griya Setya Kusuma, iki wonten timbalan Rama, Setya Sarma, wonten dawuh sinuwun. Jroning Datulaya iki pun Rama ngrembug babagan negara ing Garbaruji. Sartaning kulawarga apa dene Punggawa Nayaka babar pisan murah. Nanging sejatinipun Rama bakal nyuntak marang gegimbolaning penggalihku. Nyuntak marang rasaku. Jejere wong tuwa kaya pun Rama Setya Winata ing Garbaruji iki teka uripe wong tuwa diuntang-antingake marang kahanane anak. Ingkang pun Rama sebut kahanane anak ora kok perkara atmajaku, ya kuwi Setya Kusuma babar pisan ora. Nanging tingkah lakune Mbak Yumu ya kuwi Setyawati. Ora jeneng mung kaling atase wong wadon. Mangka putra nata akeh para kenya, akeh para wanita ingkang sakbarakane ingkang padha dadi ruwange Mbak Yumu Setyawati wekasan ilang tabeting putra nata. Tumuli watekane tan prabeda kaya dene kawula ingkang dadi ruwange Mbak Yumu ketitik. Apa memper ing atase wis ana meh Sabta ari kelungguhan dina samengko iki Mbak Yumu ilang saka ing Taman Negara ing Garbaruji. Mongko ora ana babaning kemengandha ingkang sumendhe banon kang tinumbuk kuwatir rasaning pun Rama. Yen to nganti mengko solah slagane atmajaku iki mbebangeri marang asmaning wong tuwa, njejemberi nyiprati rah letuh marang wong atuwamu Setya Winata. Setya Kusuma, wonten timbalaning ngadhawuh. Dina kang kepungkur sira atmajaku wong bagus ndak utus ngupaya menyang endi dununge. Ya kuwi Mbak Yumu Setyawati ingkang ninggal Taman Negara ing Garbaruji. Apa ana kabar? Apa ana pawarta? Samengko menyang endi dununge Mbak Yumu saksuwening Sabta ari iki ora mapan ning Taman Negara ing Garbaruji. Ih, Nona Amit pasang Kalimantabe. Tinebene ing ladene dumawahing tawang towang. Nun sewu Rama. Sampun boten kirang-kirang anggen kula nyebar para wadyabala telik sandi. Tumunten ingkang putra piyambak ingkang muruki dhateng sedya rencang-rencangipun Kakang Mbok Ayu Setyawati ewadene engga dinten sakmangke menika dereng wonten katrangan ingkang gumathok wonten pundi lenggahipun Kakang Mbok Ayu Setyawati. Malah sakmangke sampun boten kirang anggen kula ngupaya dhateng lenggahipun Kakang Mbok Ayu paribasan minggah gunung medhun jurang paribasan sakmangke dereng wonten katrangan ingkang gumathok wonten pundi papan lenggahipun Kakang Mbok Ayu Setyawati. Tumunten wonten tandha-tandha ingkang boten prayogi tumrap ingkang putra pun Setya Kusuma Rama Prabu. Gusik. Tandha-tandha sing ora prayoga piye? Ketingalipun Kakang Mbok Ayu Setyawati menika kula nuwun sewu. Mboten kok kanthi kasengaja nilar dhateng Taman Negara Garbaruji menika babar pisan mboten. Namung kuwatos sing manah kula mbok menawi wonten setunggiling nalendra utawi satriya ingkang tumindak culika tumunten nyidra dhateng lenggahipun Kakang Mbok Ayu Setyawati binayong saking taman dipun beta wonten pundi kula mboten saged ngaturaken menika pangintenipun ingkang putra pun Setya Kusuma jalaran sampun mboten kirang-kirang nggen kula ngupaya dhateng Kakang Mbok Ayu Setyawati bebasan tepung gelang kekalangan negaring Garbaruji miwah sak jawining rangkah ewadene sedaya para kawula miwah para nayaka lan punggawa mboten mangertos wonten pundi lenggahipun Kakang Mbok Ayu Setyawati Rama Prabu. Menapa sampun aturaken ingkang sekawit bilih
tindakipun Kakang Mbok Setyawati menika mboten krana kasengaja nilar dhateng taman. Nanging mbok menawi wonten satunggiling nalendra utawi satriya ingkang nyidra dhateng lenggahipun Kakang Mbok Setyawati wekasan binayong saking taman negaring Garbaruci Kanjeng Rama Prabu. Iya ta. Bareng Sirat Majaku munjuk atur yen to ilange Mbak Yu Mestyawati ora kok saka karepe dhewe. Merga kapilut marang kanca-kanca sabarakane. Wekasan ninggal marang Kaputraning Negara Garbaruci kuwi kabeh mau ora bakal klakon. Tumuli ana atur yen Rat Majaku cinidra dening sawijining nalendra apa dene satriya ingkang kapilut sarta kayungyon marang kasulistyaning Mbak Yu Mestyawati. Ketemu ngakal sarta klebu ing nalar. Ewoning para satriya, cacahing para nalendra ingkang ora sithik padha kapiluyu sarta gandrung-gandrung kalawan kasulistyaning Mbak Yu Mestyawati. Ya mung durung ana atur saka Mbak Yumu ingkang nalika semana manjuk atur kelawan Kang Rama sapa ta ingkang bakal dadi calon garwane Mbak Yu Mestyawati. Ewa dene durung nganti matur kelawan Pun Rama lah kok wis cinidra dening sawijining nalendra utawa satriya. Wah, jan. Rumangsaku donyane iki kok saya aneh-aneh to Sedya Kusuma. Umume wong nyolong kuwi rak ya nyolong bondo donya utawa raja kaya. Lah sok saiki kok dadi kewanening para nalendra kok malah ngungkuli karo sak pepadane, nyolong kok wanita. Nyuwun pangapunten Kanjeng Rama, nyatanipun mbok menawi namung mekaten lampahan ingkang kedah linampan dening Kakang Mbok Ayu Setyawati. Lah iya, niki ya ora mokal. Wong sing jeneng Mbak Yumu kuwi kenya, dasare wong wadon ayu tur isih prawan. Selagine sing rondo wae dodoyan. Inggih. Mula ora jeneng mokal. Yen ana atur yen ana sawijining nalendra satra ingkang padha nyidra kelawan Mbak Yumu mau, ana benere, eneng benere. Merga kandhaku ingkang sekawit mau aja kok sing isih kenya, nadyan sing wis duwe momongan wae. Isih ana sing gelem. Inggih. Ibarate kaya angge-angge ora-ora. Lho, nuwun sewu. Rama kok kertos angge-angge ora-ora. Ratu sing akeh srawunge kaya Pun Rama. Inggih, inggih. Mula apa wae aku ngerti. Mekaten Kanjeng Rama. Ya mung kuciwaning penggaling Pun Rama, upama ta nalendra iki mau matur kanthi becik kalawan Pun Rama ana negara Garbaruci. Jaragan tumrap petunganing wong tuwa kaya Pun Rama kuwi nggone milih calon tetimbangane Mbak Yumu mau ora ukuran kaya ngapa ta wujudaning nalendra mau sarta sepira ta derajat pangkate lan sepira kae bondo donyane kuwi dudu petungane wong bakal nambut siraning akrama. Merga upama nalendra mau ingkang nyidra kalawan Mbak Yumu mau mbuh sapa sabab seprene durung dingerteni sapa ta nyidra kalawan Mbak Yu Mestyawati gelem sarta duwe niat nembung kanthi becik yen to pancen Mbak Yu Mestyawati kuwi mau saguh nampa mesti wae ora bakal nganggo hitungan kaya sing tak kandhakake, tak dhaupake. Merga pathokane wong nambut siraning akrama kuwi mung seneng. Inggih. Tegese upama wong keplok mono tangan loro. Ora ana umume yen to keplok kok tangan siji mesti ora bakal muni. Ih, kasinggihan mekaten. Mula gegarane wong nambut seneng krama kuwi wing seneng. Yen pancen ratu mau wis seneng karo Mbak Yumu, Mbak Yumu wis padha senenge mesti bakal tak dhaupake. Ing ngangka loro kenceng. Kenceng menika menapanipun? Ingkang kenceng kuwi tekate. Tekad sebaya mukti, sebaya mati, yen abot padha pikul, yen enteng padha dicangking. Kuwi tekate wong nambut siraning akrama. Merga wong rabi kuwi ora mung kepenak nggone padha nglakoni pawiyahan utawa pawiyatan duk nalika ditemokake dening wong tuane, nanging laku ingkang sabanjure ingkang kabeh mau pranyata abot yen to sinandhang. Inggih. Nah yen to wis kenceng atine, kenceng tekate,
Nadyan kaya ngapa wewujudane lan kaya ngapa rasane besok sawise nglakoni salapi-rabi mesti bakal dirasakake wong loro bejo cilaka bungah susah kabeh mau mesti bakal dirasakake ing antaraning temanten lanang lan temanten wadon kuwi yen to wis kenceng tekate. Ih mekaten Kanjeng Rama. Nanging aja nganti nyolong. Lah yen nyolong iki mau mesti wae rak malah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Tegese upama ta mengko calon temanten lanang kuwi matur apik-apik lawan Pun Rama, wong nyatane wis tumindak ala nyolong kelawan anakku, mesti wae ana petungan-petungan ingkang tinemune ganjil ing wekasan dadi tetimbang aku nggonku bakal nampa mantu kelawan Alindra ingkang wani nyolong kelawan Mbak Yu mau. Mekaten Kanjeng Rama. Angka loro, upama Mbak Yu Mustyawati kuwi dicolong Nalindra, tumuli gelem dirabi dening Nalindra mau, tegese Mbak Yu mau ninggal kelawan wong tuwa. Ora taren karo wong tuwa, ora nyuwun pangestu karo wong tuwa. Wong nambut slaning akrama, wong rabi kuwi nek tanpa pangestune wong tuwa, kanugrahan bakal ditutup, lawanging kanugrahan bakal ditutup. Wong mau ora entuk pangestu saka wong tuwa. Monggo sing jeneng wong tuwa ki tangan tengene sing gawe jagat. Inggih. Saunine mesti dadi yen nganti ana uniku sing ora prayoga, mengko bakal ngembet marang uripe Mbak Yu Mustyawati. Kasinggihan mekaten. Mula wektu dina iki aja dikangelan. Sira ndak utus ngupaya ngupadya menyang endi dununge Mbak Yu Mustyawati. Bebasan aja pati-pati sira Atmaja Kustia Kusuma bali marang kedatoning Garba Ruci yen durung entuk katrangan sarta durung entuk bukti-bukti ingkang gumathok menyang endi lenggahe Mbak Yu Mustyawati dening kang sabanjure. Upama ta sira ora kewagang sarta ora sembodo ngrebut lawan Mbak Yumu bali marang negara Garba Ruci, ndak keparengake golek Pintasraya. Golek Pintasraya. Malah kanugrahan ingkang bakal ndak dawahake marang sapa wae wonge ingkang bisa mbalekake Mbak Yumu ora ujar ora kaul. Yen pancen bisa mboyong Mbak Yumu bali marang negara Garba Ruci kanthi wutuh ora ana apa-apa ingkang dumadi kelawan Mbak Yu Mustyawati. Yen lanang bakal tak jodhokake, yen wadon bakal tak dadekke sedulure Mbak Yu Mustyawati, Setya Kusuma. Dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula wantun keparengan duwa dhateng dawuh paduka Kanjeng Rama Prabu. Sirmu piye? Inggih namung estu padha dhateng dawuh paduka Sinuwun Prabu Setya Winata ing Garba Ruci. Ngandhya kelawan Patih Setya Sarma. Kandhenen para prajurit sak utuhe sarta sak cukupe nderek marang tindayat majaku Setya Kusuma ngupaya kelawan Mbak Yu Mustyawati. Aja pati-pati bali nyuwun negara Garba Ruci entuk ora bareng mboyong kelawan Mbak Yu Mustyawati. Non ngestaken dawuh. Priyantuna kula medal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Midhalaken sanggening para wadon sawetawis jejagi wonten negaring Garba Ruci ingkang sawetawis kepareng nderekaken lampahipun ingkang putrapun Setya Kusuma. Sur ati-ati duga-duga digawa. Ndak balang puja sesanti muga-muga rahayu nirbaya nirwikara durga mendhak kala sena sak laku jantra manahku lanang Setya Kusuma. Dak sawang budhale Atmajaku Setya Kusuma saya adoh nganti ora katon saka paninggaling panjenengan ingsun. Tumuli ana rasa melang-melang ana ing penggaliku kaya ninggal jejabang ana tepining balumbak. Paramatuka Gusti kula ingkang sinuwun. Ketapna para wadyabala sawetara ingkang separo tunggu praja jaga marang panjenengan ingsun dene ingkang separo nderekake kelawan jengkari bendarane ya kuwi Atmajaku Setya Kusuma nun ngestaken dawuh. Delanul dinten samangke kula madal pasilan yen tampahing pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik babar pisan. Budal kang padha seba jeneng ingsun kundur ngedaton kawula nun yen pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh maneh. Patih Setya Sarma. Purna gatining pananggilan. Saludha kundur kedaton jeluk saking damparan kencana kedampit gambaran gading kadharaken sanggaring Promban Ceti manggung ketanggung Joko paloro ingkang sami ngambil upacaraning keprabon. Kawis saking Mandra tindak Nyosri Naranata. Lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah gumebyar busananing Sri Naranata wau.
Never talk about
Siwapati wonten timbalan ngadhawuh Raden ngantos kagiat arosing manahipun ingkang putra pun Setya Kusuma dupi kula tampi timbalanipun Kanjeng Rama diwaji kinen ngupadi angulari wonten pundi lenggahipun Kakang Mbok Setyawati ingkang pranyata ujaring para kawula Punggawa lan Nayaka dipun cidra dening satunggiling nalindra mongko nyatanipun kula boten mangertosi sinten ing nyidra dhateng Kakang Mbok Setyawati menika ingin dadosaken bingung raosing manahipun ingkang abdi kepatihan Raden lajeng dhateng pundi anggen kula ngupaya kalian jengandika Raden papan lenggahipun inggih menika Gusti Ayu Setyawati Siwapati wonten timbalan nadyan kados menapa menika sampun dados dawuhipun Alindra ing Garbaruci inggih menika Kanjeng Rama Prabu Setya Winata lho iki Taunana Windanana monggo swami sarengan ingkang putra ngupaya wonten pundi lenggahipun Kakang Mbok Setyawati mboten badhe wangsul dhateng negari Garbaruci menawi mboten gandeng astanipun Kakang Mbok Setyawati ndika tindak kula namung tutwuntat tindakipun Raden Setya Kusuma wonten pundi anggen paduka badhe angulari kula namung ndederek kersanipun Angger Setya Kusuma Siwapati dipun gelak lampahipun monggo kula dherekaken nggih lampahing Prawadyabala saking negari Garbaruci tinindhian Patih Setyawara nampi dawuh timbalanipun nata ing Garbaruci Prabu Setyawinata angulari wonten pundi lenggahipun Sang Dyah Ayu Setyawati ingkang cinidra dening sawijining nalindra kocap datan minuwus ingkang nedhang lumampah gandeng ingkang kocapa papan cerak ginawi ado papan ado ginawi cerak tunggal papane siji caritane nanging kaya bareng angkate gumlaring negari ing swala bumi wonten sawening nalindra yaksa ingkang jejuluk Prabu Kuramba Yaksa kapernah kadang tarunane Sang Prabu Tambak Yuda ingkang nalika semanten seda dening Raden Setyaki mila ingkang lenggah dampar kadang tarunane Sang Prabu Tambak Yuda ingkang jejuluk Sang Prabu Kuramba Yaksa awarni diusak Prabata Siwi sineba sangganing Prawadyabala datan kantun ingkang putra nenggih Raden Gajaksa katingal gedhang krang sila tumpang kendhangan dengkul sanata Prabu Kuramba Yaksa lamun katinon saking Mandrawa eling-eling wujuding yaksa polahe nganti kaya dirada medhat saking wantilan
Nalendra yaksa kura rupa risedeng Jan Kala Lutra Mas Patik Raja Dewaku anak Anungan Indita bocah mursid isa mikul dur mendem jero karo wong tuwa gajaksa ih wonten timbalan ngadhawuh Kanjeng Rama Pati wonten timbalan sinuwun tatanan Prawadyabala ingkang padha gantung sepo titi klungguhan samengko jeneng ingsun diandangu marang sawaning atmajaku ya kuwi gajaksa kula nun menapa ing sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat sesembahan kula sinuwun Prabu Kuramba Yaksa gajaksa wonten timbalan sing jeneng anak ingkang bangun miturut karo wong tuwa kuwi bakal ngunggahke derajate wong tuwa sing jeneng anak ingkang tansah ngerti kalawan wong tuwa ngenggoni tata krama lan unggah-ungguh kuwi tegese bocah ingkang bisa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa pengajapku kekudanganku lawan sira kulup gajaksa muga bisa dadi bocah ingkang bisa mikul dhuwur kelawan mendem jero karo wong tuamu aku. Menapa ing sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Rama Prabu yen pancen wis kaya mengkono kang dadi aturmu.
Mara Gage saiki aku tak takon karo kowe Gage Wangsulana pitakoning Wong Rama ingkang kanthi pertitis lan lahir batin. Aja mbok tambahi, aja mbok longi. Paduka Kanjeng Rama badhe ndangu menapa Gajaksa wonten dawuh. Tembang rawat-rawat bineta mbok bakul sinambi wara pawarta binandunging karna. Rerasananing para kawula sak negaring swala bumi. Kabeh padha ngandhakake yen to Atmajaku Raden Gajaksa tumindak ingkang singlar saka kasatriyan lan kautaman. Apa pancen bener kaya mengkono? Rama Prabu, menapa ing sampun paduka dawuhaken kula mboten badhe nerak pacak nerajang pewaleripun Kanjeng Rama bagus. Yen pancen kowe iso matur kaya mengkono saiki Mara Gage tak takoni. Wong wadon sing mapan ana ing taman kaputren negara ing swala bumi kae sapa? Iki. Ayo kowe ngaku. Wong wadon sing mapan ana ing kaputren negara ing swala bumi. Nganti dijaga dening prajurit ingkang tumbuk kemit bibet bersasat ora ana ingkang bisa marojol saka sela-selaning garu. Gawe wong wadon saka ngendi kowe prasaja karo aku? Sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Menika putri saking negaring Garbaruji, wondene wewangi Dewi Setyawati. Putri saka negaring Garbaruji kasinggihan mekaten. Wewangi Dewi Setyawati nok-non mekaten Kanjeng Rama. Bisane tekan kaputren negara ing swala bumi, wong wadon mau anake Ratu Garbaruji. Kok nganti bisa manjing jroning kaputren, kuwi dasare kepiye lan carane kepiye? Iki Kanjeng Rama, ayo kowe prasaja karo wong tuamu. Wale-wale menapa? Kadreng raosipun ingkang putra anggen kula kepi-kepi kepareng sarta kepengin anyeti dhateng Sekaring Kedaton Garbaruji. Monggo saking panginten kula menawi kula nglampar kaliyan Nalindring Garbaruji Prabu Setya Winata. Tan wandi kula badhe dipun duwa penglamar kula tegesipun dipun tolak dening Sinten Prabu Setya Winata. Inggih mekaten kula nyuwun pangapunten Kanjeng Rama menawi ingkang putra nindakaken sewiji-wiji ingkang singrar dhateng kautaman Dewi Setyawati menika kula cidra tumulun kula papanaken wonten ing taman kaputren negaring swala bumi. Mbok colong inggih Kanjeng Rama. Wah, lata. Wah. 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 Hehe, Gajaksa. Wonten dawuh wangira babar pisan yen to kowe mbibiti perkara antaraning swala bumi lan Garbaruji. Kowe mletikke geni memungsuhan antaraning panjenenganing ingsun kelawan Nalindring Garbaruji Prabu Setya Winata. Lumrahe bocah yen duwe pepinginan kowe matura karo wong tuwa, mengko tak rembuke sing kanthi apik-apik lan becik. Aja nganti kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Lah kok tinemune kowe nerak pacak nerajang wewaler. Kowe nyolong karo Dewi Setyawati, kowe ngurupke geni memungsuhan. Wah, ladalah. Apa sing mbok lakoni iki mengko ora urung bakal dadi runtik penggaling Prabu Setya Winata. Yen to nganti Sinuwun Setya Winata ngerti yen to ingkang nyidra Dewi Setyawati kuwi Gajaksa anake Prabu Kurambayaksa. Ora urung mesti bakal negara swala bumi diluruk batang sayuta. Ngembane kaya linuruk ladu batang pinurih dadi ajahing rempon. Negaraku bakal blasah korban kaya babatan pacing merga saka pokalmu Gajaksa. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana Kanjeng Rama. Menapa istripun Paduka Kanjeng Rama boten ngemuti dhateng sakiting manah kula. Kula menika putra Paduka.
Kula menika atmajanipun Nalindra ing Swala Bumi, Nalindra Prabu Kuramba Yaksa ingkang putra menika namung putra tunggal ingkang binjang badhe nglintir keprabonipun Kanjeng Rama Prabu Kuramba Yaksa. Monggo nyatanipun kula menika sampun dewasa limrah menawi kula menika remen kaliyan setunggiling wanita. Monggo ingkang gumana musik wonten manahipun ingkang putra pun Gajaksa tan wonten sanes kejawi namung putri Garbaruji Dewi Setyawati. Menawi kula tembung kanthi sae tartemtu sinuwun Prabu Setyawinata boten badhe marangaken atmajanipun winengku dening setunggiling priya saking tlatah sabrang kados kula menika. Mila tumuli kula ngagengaken tekad anggen kula nyidra dhateng Dewi Setyawati Rama. Menawi saking panginten paduka ingkang putra pun Gajaksa menika kapenggalih lepat pidana menapa ing badhe kula lampahi, kula mboten badhe selak. Kula badhe nampi kanthi ikhlasing manah kula. Nanging menapa inggih paduka menika ngawrataken kawontenan antawisipun Swala Bumi lan Garbaruji menawi jengandika mboten ngawrataken ingkang putra. Mula inggih paduka menika badhe ngowel ngurbanaken pinten-pinten wadyabala. Nanging paduka ngiklasaken dhateng ingkang putra pun Gajaksa. Menawi kula mboten kelampahan dhaup kaliyan pun Dewi Setyawati Rama, kula aturi midhangetaken sumpahipun ingkang putra badhe kula entengaken pejah kula wonten ing Madyapada menawi mboten kelampahan kula menika dhaup kaliyan pun Yayi Dewi Setyawati Kanjeng Rama ing Buta Pandhawa tata Gatiwisraya Indriyaksa Ong Sora Maruta Pawana Bana Margana Bojleng-bojleng iblis lanat padha jek-jekan. Oh ladal ya senadyan sak temene aku ora mathuk ora gathuk tumuli ora condong kelawan apa kang mbok tindakake. Nanging kowe kuwi anakku Gajaksa, kowe anakku. Ujaring para pinter padha nyebutake yen kowe kepengin netani kamurkaning sawijining priya bedangen bojone. Yen dibedang bojone ora nesu, lelaranen anake kuwi bakal netangi marang kamurkaning sawijining priya. Mula wektu dina iki gandeng kowe anakku, apa kang mbok tindakake mbok tak anggep luput nang yen pancen wis kaya ngono sing dadi niatmu. Pun Rama bakal nindakake sewiji-wiji aja nganti dadi daredahan antaraning Garbaruji lan Swala Bumi. Kepareng paduka Kanjeng Rama badhe wonten dawuh. Sawana Prabu Setyawinata ing Garbaruji matura. Matura sing apik lan sing becik. Yen to anakku Gajaksa wis nyidra lawan Dewi Setyawati, yen ana mulung penggaling Prabu Setyawinata, nyuwun palilah yen to putrane bakal winengku garwa dening atmajaku Raden Gajaksa. Dewa dene pancen Prabu Setyawinata wis ora kersa dijak rembugan sing apik-apik lan sing becik ndhaupake anakku lan putrane. Mangsa borong tak paringi palilah Purbawasesa prastawa dawuh paduka nyuwun pamit. Madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Pati nuntun ngestaken dawuh sing
wonten menapa dene patung ngawi sangganing para wadyabala saking negaring Swala Bumi. Gusti Pati kula cemadhong dawuh. Gusti Pati cemadhong dawuh. Gusti Pati kula cemadhong dawuh. Gusti Patih wonten menapa kok nglempakaken para wadyabala? Para wadyabala kabeh ora tak wiji mbaka siji. Togok wonten dawuh. Ana lelakon sing dumadi ning negara ing Swala Bumi. Lelakon apa? Sing ditindakake dening pepundhenmu sesembahmu Raden Gajaksa, putra Kurambayaksa ing Swala Bumi. Wonten apa kok malah kula mboten mireng? Monggo kabeh para wadyabala kabeh para kawula wis padha ngandhakake. Lha nggih ning kula dereng ngertos. Togok wonten dawuh. Putra Prabu Kurambayaksa Raden Gajaksa nyidra wanita dipapanake ning taman negara ing Swala Bumi. Lho. Nyolong wong wedok? Ya. Lho. Raden Gajaksa nyolong wong wedok. Usum. Apa? Usum. Kaya kowe ki ra nglakoni kok. Tantil ora. Munggono aku gelem mbiyawarakake. Wah. Kowe iki menus-menuse menungsa. Wangkemu mbok sing apik ora. Raden Gajaksa nyidra sawijining putri. Putri saking pundi Gusti Patih? Putri saka negara Garbaruji. Anake Prabu Setya Winata. Ngandel ora padha ta? Nek bojomu ora anake Setya Martana. Cangkem mulung ora. Kuwi maratuwaku tenane. Lah iya. Ada. Nek lek kono nyolong anake Prabu Setya Winata. Pun dibeta utawa diboyong teng negari Swala Bumi wis. Sekawit dadi dukane Sinuwun Prabu Kurambayaksa. Nanging bareng Raden Gajaksa ngrepa marang ingkang Rama Prabu Kurambayaksa wekasan lilih penggalihe. Lah aku didhawuhi kon nanjihke kok. Nanjihke pripun? Aku kon rembugan apik-apik karo Prabu Setya Winata supaya aja nganti murka sarta duka wekasan dadi perang antaraning Garbaruji lan Swala Bumi. Aku kon matur yen to pancen sengaja Raden Gajaksa nyidra Dewi Setyawati lan niyate ora bakal ditibake ana ing Padasuri, tegese ora ditibake ana ing juranging kasangsaran, nanging bakal dimuktekake utawa ditibake ana ing kasur babut. Oh, lah terus mula aku ngetapake para wadyabala iki supaya budhal marang Garbaruji. Aku uga pinaringan Purbawasesa. Yen pancen Prabu Setya Winata ora nampa marang niat becikku iki, aku diparingi Purbawasesa mbuh piye mengko dadine. Lan dikeparengake mbuh wadyabala kok wah jan. Nuwun sewu Raden Gajaksa niku ya kurang gawean. Wong negara Swala Bumi niku wong wadon pirang-pirang. Lah kok trima milih nyolong wong wadon saking negaring Garbaruji. Jangan salah. Wong wadon Swala Bumi iki kabeh wis tilase Prabu Kurambayaksa. Apa iya? Domong iya. Mula anake ra gelem. Nampa tilasane bapane ra gelem. Iya. Nah iya mula trima nyolong wong wedok saka njaba. Lah iya. Iso lho suwe-suwe terjadi. Sisane sing gendere penerus dipek sing nyaron. Nek takon-takonan kowe iki anake sapa? Aku anake Santosa. Lho. Ayo padha nglidike kok. Ha iya. Ha iya. Ning nek niat kaya ngono kuwi janjane ya ora apik. Wis ora usah ngandani, kowe iki ngilu karo lelakonmu dhewe. Wong kowe iki ya ngangsa. Lah kowe iki bakul kuwaci barang ya tok oyak-oyak. Mbok ora ditokke. Sumuke. Aku anggere neng bilung kuwi rembugane dadi bosah baseh ora karo-karuan. Nek mboten nonton kula ditakokake.
Wong kula niku arep peming kaya ngene rada ngerol. Lah iya. Lajeng paringipun Gusti Patih gerit lampit brungkat kimpul gajah gelar singa barung. Wadya bala buta patang penancat sak panegari pisan aja ngandhon ing kenggeri. Kabeh samapta ing gati sawiging diri. Dibudhalake prapting negara ing Garbarujen Prapencen Prabu Setya Winata ora nampa niat becike Patih Kumbara Yaksa. Dina samengko kowe karo aku dikeparengake paringi purba lan wasesa. Ngestaken dawuh lajeng kepareng paduka Gusti Patih. Mangkatipun para wadya bala mbenjang menapa ora ketang sambung obor colok lintang mangkata dina iki. Lonot lan ngestaken dawuh nyuwun pamit madhal wasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik kowe tumenggung balon sekeber. Rantak laku ning para wadyabala nganti mandheg barisan saka swala bumi. Iki barisan saka ngendi? Tambu marang aku pandheganing barisan saka ing Garbaruji. Aku tumenggung Rumeksa Praja. Tumenggung Rumeksa Praja dasar Pranyata. Iki sapa? Barisan saka swala bumi. Aku tumenggung Panigas Jangga. Tumenggung Panigas Jangga. Wigatine lasak ning tapal wates negara Garbaruji. Kebasang Yogyakarta inginu. Dene laku ning barisan saka swala bumi katrenjo laku ning barisan saka ing Garbaruji. Tumenggung Rumeksa Praja ana barat. Niatku bakal sowan ngersaning Sang Nata Prabu Setya Winata. Ingkang wigati bakal pinanggya kelawan Rekyana Patih. Wondene wigatine Rekyana Patih Kumbara Yaksa nedya matur ngersaning Sinuhun Prabu Setya Winata yen to putra ing swala bumi atmajaning Prabu Kuramba Yaksa ya kuwi Raden Gajaksa wis nyidra kelawan putri Dewi Setyawati. Mula niate bakal disuwun kanthi apik. Gandeng saiki Dewi Setyawati wis mapan negara ing swala bumi. Nyuwun parilaing nalendra ing Garbaruji. Dewi Setyawati bakal winengku dening Raden Gajaksa tumenggung Rumeksa Praja. Kagiat risang kapirang uri nangkul kinempit kempedho sang reknaning bawana ya si tukang walang ati panusmaning jajalan oleh nomripatmu gaten gobokmu laku ning para prajurit saka Garbaruji kuwi nampa dawuh timbalaning Sinuhun Prabu Setya Winata ingkang wigati ngupaya menyang endi mendraning Dewi Setyawati. Gandeng saiki wis ana trontong-trontong sulaing pepadang lan ana katrangan saka tumenggung Panigas Jangga yen to Dewi Setyawati mapan ana negara ing swala bumi ora gelem balikke Gustiku ayu Dewi Setyawati sasaki barisanmu
gulungi gendera babati gamanmu. Wah, wah, wah. Kemewat kaya ngregem jimat, kaya wani ndilat Persi Abang. Kowe nantang karo prajurit swala bumi wis kandel, kulitmu wis atos balungmu. Apa pancen wis sumuk nyawamu kepengin tinjung akhirat ora sanggadakan bebangal. Ora mbok pasrahke Gusti Ayu Dewi Setyawati aja takon dosa. Neng kene bakal ana kuwanda blasah kaya babatan pacing, ora sandadake kan gunem tanpa guna. Ora pene dalan karo Tumenggung Panigajonggo aku minangka dadi pandheganing prajurit saka swala bumi. Keduga nyangking sirahmu maju jangkal untapke nyawamu keparat kowe Panigajonggo. Piye? Sawa? Patih Garbaruji wis apa tumenggung keseting Prabu Kurambayaksa. Tumenggung Panigas Rikma. Lho, tukang cukur. Iya. Ayo, kowe apa aku sing tekaning pati? Mulugake jajalan. Wah, jebol dadamu ah. Wah. Mati. Wah. Hot. Wah. Wah, mati aku. Wah. Wah. Hot. Hot. Wah. Hot. Ayo. Ayo.
Aduh. Surak mawurahan manengker gumuruh yen to wong garba ruji ora kena disanak sarta ora isa dijak rembugan apik-apik yen to atmajane wis sinedra dening Raden Gajaksa. Oh, dalah ya wis yen pancen kaya mengkono. Dadi atur ngersaning Sang Prabu Kuramba Yaksa yen to Nalindring garba ruji pancen ora isa dijak sarana bedamen. Siwapati wonten timbalan nggih. Kepranggul kan prabarisan swala bumi malah samangke tumrap kula menika mujudaken satunggiling kanugrahan. Liripun kados pundi anggir Setya Kusuma paring dawuh mekaten. Lho inggih. Amargi kula lan Siwapati saged ngawuningani wonten pundi lenggahipun Kakang Mbok Setyawati. Jebul Cinedra putra saking negari ing swala bumi. Atmajanipun Prabu Kuramba Yaksa naminipun Raden Gajaksa. Kepareng paduka pados pintos raya sinten ingkang saged ngunduraken Kakang Mbok Ayu Setyawati menawi kakang badhe winengku garwa nanging ora wiwiti badhe dipun anggep sederek Sinara Wedi. Monggo nggih kula dherekaken Dipun gelak lampahipun Siwapati. Monggo kula dherekaken. Tata Gatiwisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Warayang Bisikan Magulingan Lima Pancabayu Pati kaya ngenteni sileming palwuh gabus kumambanging Sela Kresna. Nggonku ngenteni marang sowanmu piye kabare nggonmu ndak utus sowan Nalindring garba ruji. Maradhyake matura purwa Madyawasana samendhang aja ngantos ning karempit pati. Inggih sinuwun. Menapa ingkang sampun paduka dawuhaken tartemtu sampun kula tindakaken nanging mugi andadosna ing kawuningan. Sasampunipun lampahing perjurit saking negaring swala bumi katrenjuh wadyabala saking garba ruji. Semunipun wadyabala garba ruji sampun dipun dawuhi dening Nalindring garba ruji Prabu Setyawinata. Ginen ngupaya wonten pundi lenggahipun Dewi Setyawati Cinedra ingkang putra Raden Gajaksa. Satemah boten nampi dhateng rembak ingkang sae saking Purwadyabala ing swala bumi. Dados perang ageng antawisipun Wadya swala bumi kaliyan garba ruji. Namung nuwun pangapunten Dewaji.
Wadyabala Swara Bumi satemah mundur awit kridanipun al satriya tuwin senopati saking Garbaruji cetha kanthi lelampahan ingkang sampun kula aturaken menika nalindring Garbaruji Prabu Setya Winata mboten nampi dhateng Rembag Paduka ingkang ngajab sarana bedamen anggenipun ingkang putra sampun anyidra dhateng ingkang putrinipun Prabu ing Garbaruji inggih menika pun Dewi Setyawati. Lah tenan lho. Wah. Mangkah anggra sesumbar lendra bumi gunjing kumaluduk guntur ketop lumembak penyu kang kumambang lho durung rampung nggonku nampa ature patih Kumbara Yaksa. Lah kok dadi iki eneng satriya bagus mlebu ana ing negara ing Swala Bumi sapa? Yen takon nglawan aku panengah Pandhasatra ing Madukara Raden Janaka. Raden Janaka, iya dasar para nyata. Apa sampeyan ingkang jejuluk Prabu utawa nalindring Swala Bumi? Ya kuwi sinuwun Prabu Kuramba Yaksa. Ya, aku Prabu Kuramba Yaksa. Yen ngono, pancen kepara nyata ature Raden Setya Kusuma. Sinuwun Kuramba Yaksa ingkang nyidra kelawan putri ing Garbaruji ingkang wewangi Dewi Setyawati. Aja kleru. Aku ra nyenggol pakulitaning Dewi Setyawati wondene ingkang tumindak kaya mengkono mau ya kuwi anakku Raden Gajaksa. Kasurung rasa tresna marang Dewi Setyawati mula tumuli nyidra marang putri ing Garbaruji saking dipapanake ana ing taman negara ing Swala Bumi. Raden Janaka wigatine sinuwun Prabu Kuramba Yaksa. Aku diutus dening nalindring Garbaruji Prabu Setya Winata lumantar atmajaning Raden Setya Kusuma. Yen bisa dijum sarana aris atmajaning sinuwun Prabu Garbaruji bakal ndak suwun bakal ndak aturake marang sinuwun Prabu Setya Winata ana ing negara ing Garbaruji. Nanging yen to sinuwun Prabu Kuramba Yaksa ngukuhi kelawan Dewi Setyawati, rawi-rawiran tas malang-malang bakal tak putung. Arjuna ora wegah mungsuh nalindring Swala Bumi sinuwun. Wah, ladalah. Raden, yen nganti Dewi Setyawati mbok boyong marang negara Garbaruji, tegese kowe netangis karo anakku Raden Gajaksa. Monggo aku jejering wong tuwa yen to nganti ana ingkang bebeda karo atmajaku tegese netangi marang karmurkaning wong tuane. Kowe kena mboyong Setyawati, langka ana dhisik kuwandane Kuramba Yaksa tinimbang aku roh anakku nangis merga kuncatan katresnan. Luwung baya tekaning pati tak wujudi. Yen pancen wis bergugu ora kena dijum sarana aris. Sing gedhe pangapuramu yen to aku kepeksa ingkang bakal maringi pidana marang Narendra ing Swala Bumi. Wah, ora minggat getak kamplung putibamu Wah! Ora ngerti kenthang kimpuling lelakon pojok blereting kahanan. Aku dadi melu-melu perkarane Narendra ing Swala Bumi. Oh, Gajaksa. Gawe repot wong tuwa ning ewadene kowe dadi anakku sapa wae sing areng ngrebut tetimbangane anakku Gajaksa. Aja kuwatir, Le.
Wong tuamu saguh ndepani pati uripku bakal tak totohake le. Wah. Gunjang kancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung wadal bondo kendel sugih wani ijen tanpa ruang kowe nlusup ana ing taman negara ing Suwala Bumi Nyidra Dewi Setyawati calon garwaku sapa Raden Setyaki dasar para nyata ayo Setyawati menyang endi sing mamak mumuk kuwi dapurmu. Ing atase kowe anak Nalindra teka pakartimu sak ngisoring dalamaan. Nyidra marang suwijining putra Nalindra atmajaning Prabu Setyawinata. Rasaku kan gunung tanpa gunung. Mbok baleke ora? Bali bareng gumlundunging sirahe Setyaki. Wah, lakon penjangkamu barat. Kunjang kancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung licik temandanging Prabu Raden Kajaksa nyokot marang Raden Setyaki kuat nadai gada wesi kuning meguru karo kowe 20 taun lawase barat. Babah ndepani Bantala pecah sirahmu mangsa isa dikukup. Ayo sapa sing ora nrimake patine Raden Kajaksa? Wah, anakku mati ya. Ah!
Abah nepani Bantul. Sang Prabu Kuramba Yaksa pecah sirahe den dawahi gada wesi kuning dening Dyan Setyaki. Nalika semanten Daradasi pangedikaning Hyang Pikula Narada inggih amung Raden Setyaki meneng ngukup negari ing Swala Bumi.